Wah, Bitstream iki apik tenan, support cocok kanggo sekolah. Kapan yo aku duwe motor dhewe. Apa yan bilang motor mami tau? Iya, nyong pengen duwe motor sing apik kok. Pengen wajar, nangis saiki kahanan urung dukung. Wah bakal bisa pakai, sampun ora janji sing anyar. Sing penting sing apik ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak. Mau beli motor Pak? Ya, pendukung anaknya. Loh, anaknya kelas kira? Anaknya kelas 10 SMK. Oh, ya aku kepilih Pak. Sing anaknya kalau di GG. Ya, kata nabi kayak mesinnya situ semua. Jos banget Pak. Wong sing duwe danu kur nggo makat ngaji tok. Itu 5 juta baik. Baiklah, baiklah. Jadi siapa? Iya, Yatir. Bian kapan dolan bareng numpak motormu? Nanti sih mas, papaku durung iso numpakno, yang bisa yo fit anyar sekalian. Ya, sing penting iso numpak, ora sampe kena anyar apa lawas. Tanggung jawab nomor 1. Wah, aja sih gue dijebokne fit ondel motifan ya. kan ini motor kau kowe. Siapik, bapak milih sing paling layak. Kita pak motor Honda Astrea apik. Bapak milih gitu ya. Wih, keren loh iki. Astrea keren saiki wis langka malah unik. Yo motor klasik saiki malah digoleki akeh wong. Sing penting nyaman kan. Loh, kok apik tenan? Sudah semuanya Astrea Grand. Itu kan didomne. Sing kowe menang aku yo kan. Kadang sini karepe ora kaya kenyataan, tapi nek iso nrimo lan syukur uripmu luwih enteng, ora ngoyo, ora gengsi. Sing penting Duk, tanggung jawab itu gengsi.